wong urip niku lak ming berbagi kenikmatan. Ah iya no. Kula dalu niki kula ditimbali Mbah Ahmad. Mbah Ahmad. Dereke panjenengan. Kula nggih pengin berbagi kenikmatan. Maksude? Nah niki lak gandeng bakul kacang niku lak ming mider mawon. Heeh. Pak De. Pak De bakul kacang. Pundi iki bakul kacange? Sik kacange jenengan ke dumno wong-wong niku. Jenengan lenggah tak senengke ndelok wayang jajal. Oh ngono. Kacange dumke. Jenengan dupne, Pak. Mengke nek pun tek ngriki nemoni asistene Mas Kluthuk nggih. Kon bayar nih. Pun jantungke, pun mengke urusan kula, jantungke sik. Heeh, totale pira mengke Kacange dumke kabeh ngriko. Mengke nyuwun totalan Mas Kluthuk mawon nggih, Pak. Ini jenenge berbagi. Oh nggih to, Pak. Berbagi. Dadi artanipun saking desa Gundang Legi teng panjenengan. Ya didum. Barokah. Kula jenengan jak barokah melih. Heeh. Yo saniki kula dumke kali bakul kacang ya barokah melih. Ditukoni didahar tiyang kathah nggih barokah melih. Oh iya to, kae bakul kacang to. Nggih, Pak. Didumne kanca-kanca kae. Pun pokoke jenengan culke niku lho, Pak, kacange ndang wat-wat ngoten. Ben di Nah. Pun dan dijabuti ngoten lho. Oke, nonton wayang. Pak, kacange nyan domne kok banget diderne ae. Nah, didomke ngriko, tas ngoten. Nah, ngoten pun monggo dipendheti. Nah, kali ditung iki pun didahar, Pak. Nah, ngono lho, iki jenenge awake dhewe iki seneng ora Iya dirasake no, dhewe. bagi-bagi rezeki. Nah, pun iki ngajeng. Nah, ngeten lak penak. Wah. Ini iki mesake kok. Iki jenenge pelawak sing dermawan iki kaya klitik iki. Nggih. Dadi paling mboten ki bakul ki ya ngalah berkah. Heeh. Sok kala yen ditukoni ya saya berkah ngoten lho. Pun Pak, pun telas. Riki Pak, riki Pak. Nggih. Pak Ding, riki Pak Ding. Nah. Jangan mriki, Pak. Alhamdulillah. Riki, totalan. Riki. Go Pak De. Waduh, Ya ora Mas Gareng. Iki lho jenenge ngopeni kanca-kanca bakul ki. Mas Gareng. Nggih. Yang tirsani piyayine leh seneng guyang-guyu kowe ngoten iki. Banyak Mas kan marem. Ngeten iki duwite keke bojone sesuk barokah mulih. Pak mriki. Nah, jenengan niki. Ya. Niki asistene Mas Kluthuk niko. Nah, Pak, bakul pop mie niko didumke pisan. Nah, pop ini ya. Pop mie didumne. Nah, pop mie. Iki cah cilik-cilik Pak ngarep niku lho. Sing cah cilik iki didumi kabeh. Didumi cah cilik niku. Nah, pop mie dientekke. Nah, Mau jare kacang tok. ora. Ya Ora apa-apa wong sing bakul iki mek bakul kacang tok nek bakul pop mie. Nah, ambil engko ditotal. Wah, jenengke tenan iki. Jan. Sing mau. Alhamdulillah. Ketok luwe Berkah. Iso dum-dum rezeki lho ngene iki jenenge. Kowe termasuk dana rasa ki ya ngene iki. Pun Pak, telas pop ning ngriki. Nah, Ingkang mriki, Pak. Ah, kek nggowo apa nih kek? Nah, Wah, antri kabeh iki. sik apa kok kokean jenengan domne urusane karo Kluthuk nggih. Ingkang mrika, Pak, sebelah kanan. Bakul apa? Bakul apa sik tuk? Anu Dik. Nun. Kacange kek kene kok. Nah, wis ben didar mriko. Nis aman kae, wis penak. Sok bengi iki ya. Jas. Modar kowe, Mas. Ora ngene jenenge bagi-bagi rezeki tuk. Termasuk Jo Kluthuk kuwi pelawak sing dermawan. Bu, ibu. tepuk tangan. Kacange dumke, kacange tok mawon sik niku. Nah. Ngoten wis, alhamdulillah. Mriko biking. Pak, kacange gombri, Pak. Nah, mriko wis, alhamdulillah. Jan seneng aku ngene iki. Iya no. Pun riki. Nah. Pun riki, sedaya riki. Nggih, nika urusane kalih mburi nggih. Nggih, pokok. Nah, mriko wingking. Nggih totalan ning mburi. Muga-muga sehat pun. Amin. Mas Gareng. Amin. Niki kabeh mboten kok kula nanging sing tanggung jawab Mas kula Jo Kluthuk. Dadi termasuk sedakoe Mas Sedekah. Kluthuk. Nah. Weh. Tepuk tangan buat Kluthuk. Tepuk tangan buat Kluthuk. Yes, Kok nangis to, Mas? Ayo nembang. Kok Wis wae nangis? nembang. Iki sing dodolan melu seneng atine kok. Ayo nembang. Sing nembang proyek Lintang Kairo. No, sampean ya aja nangis Lah to. ngopo? Piye ngopo kok nangis? Sampean ki nyapa nangis? Hah? Anu ta, lara mata. Boten, Mas. Lah nyang apa? Sedih ta? Sedihnya apa? Apa diringi apa piye? Nah, Diringi diringi lagu. Selamat ulang tahun. Nah. Ulang tahun ta Kluthuk? Sing ulang tahun sapa? Lah iki mau jare mbok kon borong kabeh. Lah iya. Borong matamu.
Lah yo kadung bakule seneng lho. Wargane kadung seneng lho. Iya. Kadung wis didahar lho. Popi yo cah cilik-cilik. Sapa ngerti bocah sing dipangku kae mangku pop mie. Terus delalah omong ning gone ibuke, "Bu, tumbasne pop mie Pak Kluthuk lho, Bu." Seumpama duwe gawe nanggap Pak Gareng ya, Bu, dagelane aja Pak Kluthuk lho. Sapa ngerti iso? Sapa ngerti ngono. Kuwi jenenge donga. Nah. Ngono. Ya ta. Melu seneng. Ngene termasuk kowe kena nggih contoh kanca-kanca seniman aja mek mikir awake dhewe tok nih yo mikir kanca-kanca liyane. Iya Mas. Iya. Lah iya, ikhlas ora? Ikhlas. Tenan. Tenan ora? Lek ikhlas mesem lho, lek ikhlas mesem. Mesem. Guyu wae. Lah iki kabeh guyu. Ora mesem kok semu nangis ki lho. Ora nangis piye? Cakeme klinik men awak le tok. Lah wong klitik ki adikmu kok kepengin nyuwargane wong tuwa, nyenengne dulur tuwa. Derajatmu ben diunggahke karo sing nggih urip. Ngono lho. Ya wis. Nah, ngono. Ikhlas? Ikhlas ya, Mas. Ikhlas? Ikhlas wis. Mesem sik. Mesem sik ndak. Mesem gene penonton. Jan. Kelek bakul lagi. Wis entek pisan. Entek wis sol. Ngono. Weh lha bakul bakso kae anu kae. Ora enek. Oh, lah kae criping. Lah, Anu, masuk. mengke diadai kresek, mengke ditotot. Lah yo, wong dek kok Samarinda ora entek kok dadak bingung to kowe. Ora cetok. Nduk, Iki nembang, anakmu wedok Lintang Kairo. Sugeng dalu Om Rudi. Nggih, sugeng dalu Cahayu. Nggih, pripun pawartosipun Lho, seger waras sehat walafiat. Dalu menika sowan wonten Nganjuk lugunipun Gondang Legi. Atur nuwun. Alhamdulillah. Sehat nggih. Pokoke bencing nek enten totonan ndang teko melih. Mas sampean kira salaman to, Mas? Salaman to. Salaman sik. Salaman Tuk. Ono. Salaman. Salaman to wong yo ikhlas. Wis. Nah. Amin. Amin. Kowe mau nyapol liwat kene bener. Ya bene wong golek rezeki kok yo. Rumah saku. Tapi dhek marem lho Kluthuk. Marem mesem-mesem ki lho dhek. Guyang guyu ki lho dhek. Mesem. Dan teko jero leh guyu tenan. Mas aku. Iya itu. Iya. Oh, jangkrik. Ora apa-apa kok yo. Tegese jangkrik iki bengi aku seneng, Pak. Lah, Seneng bengi iki iso berbagi rezeki. saiki giliranmu, sok ben nek ketemu meneh gilirane awakmu. Sok ben nek ketemu meneh klitik Giliran nyiarne meneh. awakmu neh, ngono lho. Ade kan biyen yo ngono kuwi. Aku gak. Iki Lintang ben ngaturi tetembangan buat warga masyarakat mapan wonten Gondang Legi. Nembang sik ya. Nyapa? Lah sampean arep ning ndi? Nah iya, arep Aku nyandi tak- sampean. Takok asistenku. Ngopo? Apa? Takok ngopo? Tak apa? Entek piro? Oh, kuwi jenenge Rasa sedekah. samar. Lho, Wong sedekah ki aja diitung le. Engko lek entek kokian pitik loro sing ning gabah tak gone mulih. Lah kuwi pitike Pak Lurah. Sampean ki ngawur to, Mas. Sedekah ki aja diitung ben resik. Ora lokak saya kebak Ora kelong malah bombrong ngono lho. Matur suwun. Tapi selamat buat warga masyarakat mapan Gondang Legi. Di sapa, Nduk? Sugeng dalu Bapak Ibu. Nah, gila. Tasik semangat nggih. Amin. Tasik baru oleh kacang oleh pop mie kok Semangat, mesti nggih. semangat kaya. Nggih, dalu menika rawuh dhateng dalemipun Bapak. Bapak Lurah, Pak Bapak Ahmad. Lurah, sugeng dalu Bapak Lurah. Wah, jan Masya rumah saku. Allah, piantune bagus sangat. Wah, kaya Werkudara. Tenan. Iki yo sik bagus kae wong gelem bayari pop mie kok. Ayo. Rumah saku. Coba nganggo bawa, kula tak pengen sampean bawa buat warga masyarakat sekali tempo. Bawa ini manut penjenengan, pokok pelok napa Cahayu. Oh, nggih. Iki sembarang iso, Tuk. Pangkurinoso nggih. Lah nyang apa to kok ora pangkurinoso ki cocok. Lah apa? Cocok. Nggih, siap. Cocok. Apik. Ninanona. Coba, Nduk, satu, Nduk. Piye, Duk? Pangkurinoso ke piye, Duk? Aku wis lali. Ayo. Utekku Bisa tak. lali lho. Mergo utekku bengi iki mek pok mie karo kacang. Wis to. Tenang wae rasa. Muga-muga sesuk kowe iso sedekah neh. Ngono lho. Amin, Pak. Ngono. Rinosa. Yap. Ya, Bi. Saya
bocah niki wis cilik gawane nggih ngeten iki, Pak. Ya wis iso Pripun? cilik Wis apik. klasikan, Nggih. Lah wong klasikan. sing momong kula lak nggih jenengan to, Mas. Ayo mbiyen kowe iki cilik panjen tak imbangi, tak indit kok. Jenengan dusi, jenengan gendong. Ayo, Nah, biyen iki sik lho, cilik. biyen awakmu ki didusi Lintang Kairo. Nah. Dadi sampean ki sok ben kudu balas budi, sok ben kritik dusana ya. Bisa nama kamu. Aja Ya sik. tahu to, Mas. Aja sik. Kalau ning jaba cang kacang. Kalau Mas. Sekane. Oh, isik. Lah niku ibu-ibunya. Weh. Ya bi. Neno. Karasara sening hati. Padha karo anakmu ya, Duk, suarane. Nggih, Pak. Anakmu ya bakat nyinden. Duk, oh mikir kacang, Dek. Oh, sik ngandani, Pak. Oh ngandani kon nukoni nek. Iki. Pancen nek nggen Lintang Kairo niku tatane klasik, Pak. Oh. Kula meleng teng Lintang. Pripun? Heeh. J. Dadi sinden kuwi sing disinaoni gending-gending sik wae. Nggih, leres. Nyapa? Bakal apa kae? Bakal apa kae? Bu. Pentol. Bu. Bakal apa niku? Permen. Mana? Napa niku, Bu? Tumle. Eh. Tumlo. Kowe iki lho. Ya ora oleh nyentak-nyentak ngono kuwi to, Mas. Melo, Bu. Halus to, lahir batik. Tumlo. Ora ikhlas no kuwi. Dumene sapa? Kok karo ngoyo iki? Oh, penonton duwe njaluk asisten iku, Bu. Ya wis. Wis, Kalau alhamdulillah. paling buri njaluk duwe kalau. Wonge nyepak ning mburi to asistenmu. Pon Bu langsung teng Rasa- ingkang mawon, Bu. Rasa mbok tangisi wong gampange ya senenge kok. Nangisku ki nangis seneng. Lah, Oh, tangis bahagia. terus Ayo, penonton kene mikir timbang ketelan pitik iku. Lah kok nyeneni wong bene to nelek ya ben wong pitik iki penggaweane meng nelek kok ya. kelangan 500 ya nyeneni wong lho. Aku. Ning ndi bocahmu? Ya. Be. Kon nuku pisan kuwi. Apa? Kentongan kon nuku pisan. Nyapa Kuwi kentongan. kagungane Pak Lurah lho, Mas. Itu bakal kentongan to kuwi. Lah, Wong delok. kentongan tondo saka Pak Lurah kok. Nah. Tak lek bakal kentongan. Mas aku. Kapan sumanding Kapan sumanding? sisihmu Iki jenenge bakul pemain seni membaur ki ngene iki. nggih leres. Terima kasih ya, Duk. Aku wis melu marem. Ki kanca-kanca pengrawit apa mau tukokne rokok jog luduk manut ya. Manut. Ah. Rene le. Weh. Sini. Wis ya. Wah, kuwi jan sedekah tenan ora meng rokok, ora meng gur kacang tok ning ya. Sedekah berupa wis. Oh, ke cah cilik kene. Wah, Jan. adiknya kesini adik. Iki gentik-litik dum-dum duit to? Ampuh. Kluthuk sing nukokne panganan, klitik sing nyangoni penonton. Nah. Dok rene, Dok. Heeh. Aku yo kene kan. Heeh. Wis, Masuk kene iki cah ampuh. cilik-cilik. Jancuk dompetku iki kok. Nyang apa to? Ben marem kok mangsamu. Lho iya no, sedekah ki ora perlu ngenteni poso. Nah. Sedekah ki ora perlu ngenteni wong butuh. Nyapa to? Tak wani lho. Kowe lak repot to. Heeh. Tak wani. Dadi adikmu ki mbantu kowe. Ngowahi. Dompet kowe. Wis bayari tahu. Kacang mie sik nyangoni. Loh. Lah jenenge adik asu kok iki.
Ora. Kowe iki ben total ngono lho. Kan repot tak jipokke ngono. Ben komplit ngono. Kowe bantu kluthuk ta maksude? Ben ora kerepotan ngedum to. Nah, ngono jenenge adik sing beneh, Tuk. Nah, kuwi lho, Mas. Kuwi adik sing beneh. Matur suwun. Wes aku klitik ngawur. Wis domongi bene. Wong niki dek wingi bengi sangone Pak Wali Kota Samarinda. Lho, 10 digo dhewe, Pak. 10 juta. 10 juta Pak Lho. Wali Kota Pak Haji sinten Andi Arun. Ora didumne. Mboten dom ke gomleh kok. Oh, mau tuku apa, Tuk? Ayo. Gitu kok apa? Mau tuku apa? Oh, nggih kulak sepatu. Kelas sepatu. Dek ora iso omong, dek iki ngrasake seneng, Mas. Trenyo. Terenyuh bunga. Dek gak iso omong, ngrasake seneng. Bersyukur mergo bengi iki iso sedekah iki Jajal bersyukur. mangapol diluk. Wah, kancane kok disemprot baygon. Makasih ya. Kok marah-marah ki piye to? Omongan Nduk, Pak Tuk, aja marah-marah ya Pak Tuk. Aja marah-marah Pak Tuk. Aku enggak Diparani Nduk, diparani Pak Tuk. Aja marah-marah. marah itu dalam secara fisik, tapi dalam hati itu sebenarnya saya itu bahagia. Ngono. Ya. Yo Tenan. aja merengut berarti. Oh, aku yo ora menurut pacar raiku koyo ngene. Wis aja mau gagas. Aku gemes kok, Mas. Ndang nembang wae hiburan atine Masmu. Hiburan Nduk, rayunan karo tembang. Kelong piro? Ngitung apa sampean, Mas? Tak delok kilong piro mau lho. Turah pira? Ya Allah. Rina. Golek bakul neh Dek isian. Apa? Siapa? Sene cah cilik lah. Weh. Wah. Lho, wis Arep kendel jan. arep mbok sangoni. Mbok sangoni. Dhuwitku sik turah lho iki. Lho, Wah. Weh, tenanan apa ora? kela. Ampuh. Kok ya sik Kuwi iso. jenenge paling ora wong sitok mli 50.000 kok. Cah cilik. Nah kuwi lho ning arep lho. Kan Kene dok. Peh, bocah kene. Ah, kuwi jenenge sedekah ki ngono kuwi. Kadung mancing yo ngene iki. Heeh, wis cah loro. Cak loro. Didum ya karo ku ya. kok didum bareng. Didum. Ki lho didum. Wis didum. Ah. Anakku rene cah cilik iki. Jal. Oh, be. Sing kriting iki Jal. Jal. Sing iki enggak. Jal, Jal, enggak kene. Rene. Enggak. Rene. Peh, lha kuwi. Wah, akeh men. Naku Jal, sing kriting kuwi. Naku. Wah, lek musuh sedekah akeh men kuwi. Aku lek sing Apa? Nangis lho. Dhewe dhek akeh nangis. Lah kuwi anake dhewe. Wah. Matane layakno lemu ngudutne akeh. Licik. Tibake anake dhewe iki lho. Lah anake dhewe dikon Lah, moro. iya. Oh, iblis iki. Anak dhewe sing kribo iki ta? Iya. Wah. Layakno anake modele kaya kotak amal. Nangis lho. Ayo dicup-cup. Di Jal. Anakku nak. Yen wus. Sepak gareng dulu ya. Tak ngene-ngene anak. Mbok ora melu aku pira-pira dhewe ora mulih kangen karo anakku tak jak iki mau. Wong ngono. Ora kok perkara dijak, kowe terande gendakan anyar kok. Ya mrene nesu no bojomu kaya. Ora. Aku iki wong resik aku iki. Weh, wong resik. Duweke jaluken, kok dijaluk bojomu mikir kowe. Anu sik tak Pak Gareng. Mbok sumpah to iki aku izin dulu ya. Iya. Ya wis neng-neng sik kono. Aku iki tenan. Lagi iki aku iki. Tapi wajahe kok melas. Ya lho Pak. Mosok kelong pop mie karo kacang ora izin dulu. Kok perhitungan. Mas Uduk. Entek 700 iso ngrasake pecel tumpange Mbah Ahmad jos. Payeke mlempem iki mau tak delok. Tapi kan mlempemmu malah penak. Ngono ora kemriyuk. Lah. Ya Dok, terus Dok. Yen wis rina
Enggal ratri kang kadulur apa keok-keok nyapa kuwi kok apa kuwi jane Dateng pite Mbah Lurah lho kuwi ya Allah arep bapakne Mas pite Pak Lurah lho kuwi kok malah mbok dolanan ki piye to Mas senene Pak Lurah lho kuwi dukane Pak Lurah Masa entek 700 ora oleh pitik sitok. jenenge bedhok pitik kowe ngono kuwi. Ngawur. Ora cetha. Baleke. Baleke ben mangkring ne. Oh pitik turu lho kok iso. Pitik turu penak-penak gugah wing ngidol impeni iso apa piye kaya. Mangsane. Mbok cekel pas apane mo pupune. Ya silite. Keok klambune. Jan ras sopan no. Ora cetha. Jarene ngeneng-neng anake bae kok nyekel pitik kaya. Anakku ngono. Tak iki pitik tak limik. Larase kok ya padha to. Kang kadulu kok. Ya senggake pas. Ya Allah ya Allah ya Allah. Terus Mong sliramu tanah liya Nangis. Anakku nangis kok, Pak. sing nangis anakmu apa pitik kaya. Tak tresnani lahir Ambune lencong tok. Nah, iki njajal nyilih bawa ya, Nduk. Nggih. Nyilih bawa ki maksudnya njajal ditembangke buat warga masyarakat mriki. Tembang sing lagi tren kari-kari iki, Be. Oh. nggih. Ana Lestari nggih. Oh nggih. Nah, iki semi gamelan, semi Saged, Pak. Lho. Saged niki nggih. Sang buka celuk keng riku nggih. Coba. Buat Pak Lurah, buat para Bapak Ibu perangkat, tidak lupa buat warga masyarakat dan kanca-kanca muda sarta pamriksa sajaripun. Nggih. Supaya ngundang legi tetep lestari. Mulakno Amin. lagune Lestari. Lestari. Sing Sang pripun, Ta? Dewi. Ya.